nek wong loro iki engko do nesu aku ora tanggung jawab lho. Yen pancen ora entuk liwat Karisala matangkep. Aja sombong, aja umuk, kowe iso dadi wujuding dewa ingkang apahe sraseksa. Oh, ora wegah aku kegulung kayiwangan, ora wegah kegulung kayiwangan. Kancing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung kaki guru aku sing sowan atau bangku kulon kula ing Abiyantara Durga lan Kala ngaturake kuwandaning Bima Paksa ya alip Jawa ing mapan ana ing sumur Jalatundha. Ya pancen mengkono. Gandeng iki genepe Pandhawa dumadi saka Si Werkudara mula entuk ora entuk. Dina iki dadi panganku jernyatane Werkudara kuwi dadi bocah Sukerta. Menawi kepareng dados tedhanipun putra Waduka pun Bathara Kala. Durga pusaka Cistrisura ulun suwun. Kala lan Bathari Durga enten ana ing repat kepanasan ulun bakal ndangu kelawan Si Werkudara luwih dhisik. Monggo ya sawise ulun ndangu kelawan Si Bima Paksa ya Begawan Alip Jawa iki yen wis purna nggon ulun ndangu ulun pasrahke kelawan jeneng kita. Wah, lah dalange stoke dawuh kaki. Saken dawuh kula. Marareh mangus wong yung ngambreng kadi karunaning kaswasih dosang Ganda Astratmaja Werkudara. Wah, aku dudu Werkudara nang aku Bima Paksa sing mapan ana ing sumur Jalatundha. Ya wis sapa ingkang dadi aran kita ingkang wigati ulun ngerti sapa sejatine kita. Kita wayah ulun Werkudara ingkang mimba wijuding Brahmana. Ngerti yo, apa to sababe dene jeneng ulun urusan kelawan Durga lan Bathara Kala supaya mboyong kelawan jeneng kita prapteng Suralaya. Sayekti tanara kejaba mung kita nandhang kaluputan. Kaluputan tumraping kayiwangan lan tumrap kelawan panjenengan ulun Bima Paksa. Daya kekuatan kita nggone madeg Brahmana satemah karya gara garaning kayiwangan guncang silaka Balimarti Kundha sartane padha bilulungan sangganing para dewa dewi ingkang padha golek papan pandlikan wedi lawan gara-gara ing tuwa saka daya kekuatan kita. Mula kang sangka kuwi kita nandhang kaluputan. Luput kita gedhe dene kita wani medhar kawruh kasampurnan lan wani medhar kawruh sangkan paraning dumadi ingkang saben ditambu ya kena mangerti sabab kawruh kuwi kawruh ingkang
Mbuya bain-bain sarta ora saben titah kudu mangerteni. Mula kang sangka kuwi wis ora ana pangapura kanggo jeneng kita kula Bima Paksa kejaba mung kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun nggih.